Domo kok metu saka omah kok ambruk ning pangkonku nangis glogo iki ngapa iki? Ngopo Gong tok kapake Gong? Piye? Kaya bidadari nyunggi tong lho. Kula suwun pekacoban. Kula suwun pekacoban, Kang. Ora, Gong. Ora tong sik. Dik kowe tenguka sing apik, tenguka sing apik. Isih kula. Kula isih. Kula isih. Loh. Raimu kok kaya ngono iki ngapa wae? Ora kok sik. Kok mripatmu biru? Bathokmu menjata ngono apa? Kula tak matur. Nek kula ajrih kalih Mas Bagong. Laporan. Menono sing belani, laporan. Gawe aku tak ngikir graji. Sik to Gong, sik Gong. Kusike kowe engko nek nganti main-main musuhmu du bojomu lho, aku lho. Iki bojo lho, Gong. Tok kapake kula bendhasaken matur. Sakit parah kula. Kula suwun pengadilan. Napa sing kula lakoni niki mergo kula kawrat lan ngeboti kalih Kang Mas Bagong. Mundur. Kene mundur kene. Nek wedi nang mundur nang mburine Bagong mundur kene. Kok nek Bagong macem-macem tak dupane raine. Kok kaya ngono kowe, Wer? Ngapa terus kok guyu? Aku wong wedok nangis kok kaya ngono. Ora sik saiki tak takoni. Ngopo, Gong? Jujur wae tak polo. Lho. Kok iso ngono? Kok kowe tumindak kaya ngono nalare piye? Sing jeneng garwa iki sigarane nyawa. Bojo kuwi kanca urip tekan sok kapan wae. Ngono. Tur bojomu ya wis ngladeni karo kowe. Apa sing dadi penjalukmu?